Mana tau salimannya yang tadi? Gini saya gak ketok wong-wong lo Mas Garai ngene lho. Tapi ya ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lo jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus ndang karo ngomong ndang. Warungnya dibuka ditata sendok cangkir panas kabul-kabul nyampak kanan pedang rondene tatanan ramah manis-manis balayani sekian ngomong Tepuk tangan untuk Kota Pasuruan di malam hari ini. Wah, hebat luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Muka tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Wah. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken ngunjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul. Ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan Bapak Haji Adi Wibowo sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ana ing Kota Pasuruan bengi iki jane ya enek senenge, enek susahe.
Kok enek senenge nek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi ngeraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia. Aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ayo kudune seneng lho, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti yo nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Boten ding, boten gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadangkala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul, ya toh? Durung pejabat liyane, Durung pejabat liyane kuwi akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan presiden RI kuwi ya santri. Wakil presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak trimo. Mergo dalang akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Oh, ayo no. Iya. Saka keluarga santri aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Wekidus. Tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, kae merintise saka wali kota Solo. Munggah gubernur Jakarta, terus presiden RI. Oh ngono. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Kae merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya toh? Terus calone ya arep munggah neh. Lah Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, gitu. Wis to, Mas Gareng, aku percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi. Jenengan sekseni, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Halo, mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa, ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan, ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun, warapun ghafur, gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wala
dhisik ya. Intan lalu mangliman aku kanggo presto Aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sadolerku aja nganti kliru Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan limang waktu kanggo brasta bongkar lan Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Nah, sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana Kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat, ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Baleni, Suwe baleni. ora ketemu pisan I love you too. Aduh.
Mikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Masuk. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing kayak Saliman? di bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Saya gak ketok wong-wong lo Mas Garai. Ngene lho. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lo jamu. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan. Kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Jadi umum ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan
Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul Inggih. gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Oh, Upama ngaten. sampean solawatan karo aku saut-sautan no, iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa, bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Cek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Cek iso kompak ora. Iso, iso. Oh, iso ya. Aku nyuwun mic-nya agak dibanter kan? Ini Ini, Mas. iso madok iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamatnya apa Mas? Kok iso alamatnya anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bersolawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru Iya. nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? bedet. Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa ono dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut Ayo. bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, atau? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung Iya. mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Duite Gus Duit Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Oh iso. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei!
padha mirah ingsun Rekaten pas monggung mijil tubuh dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita mboten dugamana kula saged kepanggih kaliyan sedulur tunggal peguron kula Paduka Sang Angling Darma inggih Kakang Nagaraja winantuing sami-sami mumpung kepanggih kalian andika Sang Angling Darma kula badhe sambat kalian Paduka Sang Prabu Agyatri sangapi rangu rinangkul ginempet kempit ing babakan punapa Kakang garwa kula bojo kula pun Nagagini sampun benten kalian adat saben Nagagini sampun boten ngajeni jejering wong lanang ingkang minangka dadi pepayunging kulawarga lah sak menika garwa Paduka Nagagini dhateng pundi kula inggih boten sumerep teng pundi-pundi nggih boten nate pamit menawi mekaten sumangga kula kanthi nyuwun dhateng purbaning Gusti kang akarya jagat mugi-mugi niat kula anggen kula kepengin biyantu Kakang Nagaraja andadosaken katentreman tumrap keluarga Paduka Kakang Nagaraja aduh matur nuwun sinuwun malane ngarat legeteking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine tinemune kaya ngono tumindakmu heh Nagagini kae tak sawang Nagagini lagi tumindak selingkuh karo Nasmara kelawan Ula Tampar kula tampar bosen urip kowe tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe Toro-toro miturut anut sumarah mring Gusti
Waduh, ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma. Sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nesta pakartining garwa kula pun naga gini. Wani slingkuh lan ula liyane, ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun, kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lajalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobidipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja sinuwun. Awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun Aji Gineng utawi Aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi Aji Sulaiman, kula atur enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi Aji Sulaiman menika sinuwun. Saiki aku ora gagas bojoku. Arep bali ya karep-arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yo, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Dari jasra riwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklung ngenanggen kula nunggu Kakang bathik madrim. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrim. Bojomu ning ndi bojomu?
dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endha ngladeni sinuwun angling dharma. Lan wonten wanci ingkang mironggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah, tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndara Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Olaruto saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sang Sri sinuwun angling dharma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana sang angling dharma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kroyo-royo golek buron alas. Kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa sang angling dharma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih Bathik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggoke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadya cecak ben ngerti tembung bener.
tak tuntun lan tak dadekke cecak. Panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan abote panandang kaya wong mikul bumi, lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika tawarnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni, kang mangalat-alat kaya rambut Banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat klamet latine Sang Manik Sutra, tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan mus ora ngegro padange, barengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampai suku geter saya abot nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih prawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Boten namung tresnanipun sedulur, nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang, awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang, kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama.
Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Bathik Madrim. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kalian Kakang Madrim ing Tilamsari. Konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! Setyawati! ngisi sapa kabacuti tinggal mulih marang mula nira tangeh yen gelemo bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala-walaku watop nuruti lakoning urip heman urip pisan nggodhog lanang wonten lepat nyuwun ngapunten jai taufik walhidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.